sawangen. Sarwa endah to? Iya Kakang. Iki lagi sesawangan neng taman. Urung mengko teko omahku. Iya Kakang Mas ya. Aku kepengen merono Kakang. Kowe kepengen merono? Ayo wong-wong di bojo calon bojo ayu yo kepengin nang dhewe tak turuti. Nek kene. Nah, kana to? Nonton iya, kae. Ana wit gedhe kae to? Iya, Kang Mas. Neng kono kewan apa wae ana. Iya, ta Kang Mas. Iya. Lho, Kang Mas. Iya. Gini. Iya, gini tak. Iya. Piye jajeng, Cahayu, eneng apa? Kok ya dituntun kepenak-kepenak kok ya sirah atau jeblas kene ngubet kok ya ora. Kosek. Ya lara to. Kosek. Kosek kepiye? Rada mangadarana. Lho kok rada iki calon. Rada nyingkre. Iki calon bojoku. Kok kok nyingkre? Bojo kok ngendi lho? Mawes kok mlaku-mlaku tuku kono sak tumpane sembarang. Aku garwan calon garwane Kakang Mas Plengkong. Wong mati ya. Mati ya wis gelem kok saiki kok yo aja angel to. Aja angel. Kok dadah-dadah kowe iki calon bojoku. Iki lho taman sakmene iki sok mben iki nggo ngenggare-nggare penggalih aku karo kowe. Ngono. Oh malan. Ora ngene. Sapa kowe? Sapa kowe kudu ditakon ki aku. Lho, kowe iki member aku lho kowe. Kok iso membok lele membok iki kowe kuwi? Ora iso. Wong aku iki sing Bagong, jenengmu sapa? Bagong. Kosek. Iki kok taman Bagongan lho ora iki kepiye? Mosok pangling karo aku to, Nduk? Aku iki paklekmu lho. Iki calon bojoku lho, mosok kepiye? Calon bojo paklekku sing bener sing ndi iki? Aku iki paklekmu Bagong. Lek Bagong iki aku. Ora lancang kowe? Ora lancang kepiye? Membo rupaku mangsane sing Bagong iki aku. Nah, nek nyoto kuwi Bagong, bapakmu jenenge sapa? Ya bapakku ya bapakku kok ngopo? Lho, ora ngerti to? Kok iso ora ngerti? Batu kuwi Bagong palsu. Sing ngomong sapa? Bagong ki anake Semar. Lah kok nek aku ngomong anake Semar kuwi ngomong apa? Oh. Engko ora usah ngomong. Ngomong. Tak takoni. Bagong ki omahe ngendi? Ayo. Ha iya omahku lho ya kono wong omahku dhewe tak ngopo? Kowe ora ngerti to? Bagong ki omahe Bakra. Kok Bakramat. Pacepotan. Lah yo kacepotan iki nggon aku. Kowe teru-teru to mengan to. Kowe melu-melu wetone apa Bagong? Ayo. Lah kok teko-teko weton bareng kaya polisi kowe. Nek pancen kowe ngerti wetonmu berarti kowe Bagong tenan. Sing Bagong tenan ku ya aku. Iki lho Bagong tenan. Iki Bagong tenan. Aku iki lho anak Pak Semar. Aku ya anak Semar. Kira macam-macam lho kowe. Kowe iki yo apa malah-malahne. Oh. Kowe nantang perkara kowe ya. Ora ming kak, kowe le nantang perkara malah kowe kuwi sing nantang perkara ora kok aku. Kowe membo rupaku lho. Sing membo ki kowe kuwi. Rumangsa iki men kowe apa iso jotos ki? Oh. Aja ngawur. Ya. Iso mumung melu. Pinekone lak ya. Santai lah. Membo awake wae. Arep ngopo kowe? Nyoto kowe pengen mati. Rumah sale wong sing asri aku kok. Wis maju wa sun ontape. Nyawa nira bocah gemblong wani nyawuri kowe ang nyoto sira kumalungko pancen aku ki Bagong sing asli wani nantang eng prang mungso lawan Bagong ya lancang pe ngomong Bagong sing asli. Bagong sing asli ki aku sira manungso kang murang to
Ketok nek iki Bagong palsu. Sing palsu iki kowe. Aku ora lolo lho. Ora lolo apane. Wong pringas-pringis ngono. Ampet. Pun abar satu ning wujud Osmono Mondro Kumoro. Jebul muram toto kowe. Oh jebule cah iki. Eh. Acuh. Kok cah iki piye? Iki lho Kang Gareng. Daramu iki sing malih dadi Bagong lek iki lho. Sing nyolong Nolowati iki cah iki. Nyolong acuh. Sing nyolong acuh. Tes sentenanan ngono lho. Sing nyolong sapa? Aku ra. Sing nyolong Nolowati iki lho. Iki lho. Aku ra nyolong yo. Maling iki lho malinge. Kok ra nyolong? Kuwi padha tresnane ya re. Padha tresnane piye? Padha tresnane. Mau manut tak jam manut kok tak gowo ning kidul. Saiki Nolowati ning ndi? Nolowati ning ndi? Sing dadi korban lah aku to ngene iki. Korban piye? Aku ora ngerti apa-apa malah mbok polo. Iya to? Gegel-gegel iki to. Lah. Lah nek aku ora mayu mati to mboke, mboke pitik ya. Wes, ngene. Aku ki anyel lho, Yu. Ndara Lesmana. Yen ora iso mbalekke anakku, kelakon tak pateni. Wes, petuk musuhe. Wes, arep piye nek ngono kuwi? Wis ketemu calon mantune Pak Edi. Lah malah lengkungku Suma sing iso nemokke. Lah iya anake Petro kok. Anakmu to Kang? Anak. Wah, sida dadi. Kowe malinge aja nganti ucul. Eh. Ayo maju. Karene. Ayo tengah. Ayo, go ngene Pak Wajib. Ayo, go ngene Pak Wajib. Malah padake kire. Lah go ngene Bu Wajib iki jenenge Pak Wajib. Wis kelakon mantu iki, Pak ne. Pak Wajib malah rung teko kene kok. Lho Pak Wajib malah rung teko kene. Pak Wajib. Wah, bapak iki malah keturon. Oh. Ngapa to nang kuwi malah ngono? Ah, golek mie ayam ngono pinggir malah. Ora ngomong iki gedakahanan lagi kok ngene kok malah jajan mie ayam iki lho. Sing koyo ngene malah jajan mie ayam. Aku tak mulih ya, Reng. Kosek iki, Pak. Iki. Ayo, Kang, cerita, Kang. Mo ngene lho, Mo. Piye? Critane aku mulak dipolo karo Kang Petruk karo Kang Gareng. Yo. Aku ayu tengah-tengah-tengahan dalan ketemu Bagong rupane padha aku, Mo. Lah, dekne ngaku Bagong asli. Lah aku wani no, Mo, anake Semar kok. Ha, bener. Semar kudu wani. Tak gelut tandangi. Tak gelut. Lah kono ganteng ya rada sekti tak cokot kupinge, Mo. Lah bareng tak cokot kupinge jebul malah ndoro lesmono iki. Eh, sing membo warna Bagong sing nyolong Nolowati iki mu iki. Cah kuwi, Mo. Wes diremuk wae, diremuk. Kosek. Iki wis remuk ae diremuk iki piye to? Ben tambah memet. Wani nyolong anakku kok. Ora tanggung jawab. Lah kok nyolong kok ya Nolowati, mbok ya nyolong mboke wae.
Lain tokong ya. Sik to, sik sik sik. Iki bojoku pindah ngendi to? Nanti lali to. Kang Garing. Wah, senengane Garing bojoku. Jajar-jajari aku. Pak kula le njaluk pengadilan. Yo. Bojoku lho pun dipiloron iki aku njaluk ganti rugi. Nah, ganti rugi Pak, bayaran Pak. Kudune diganti rugi wong ning awak loro kabeh lho, suntik paling orang kuwi. Oke, ganti rugine. Heeh. Ganti rugine. Kowe mengko nek jagong ora usah nyumbang. Wah, pat. Pat. Wong ora arep jagong. Padahal bajut nyamplop telung. Ah ya, Bu. Kon mangan sak wareke. Piye iki? Piye, Pak? Iki, Pak. Ah, iki rehning kang laku Cidra Putra Nata Ngestina. Anak ratu lho, aja sembrono anak ratu. Anak ratu. Iya, ratu dadi maling. Sing sing kandha anak petik ya sapa? Sampeyan niku laku Cidra mboten teng telatahnya sampean dewe ini kok gak keliru gede Gus. Nah. Sampean ini kok laku Cidra kok teng genomai kawulo ini kok nopo ngastino mboten enten wong suge-suge sing mangoten ya ini kok wow. Kulo pengen golek bojo. Golek bojo rak sing murwat kali. Derajat pangkat. Sampean. Pripun tak golek ke pripun? Golek ke mengke jam itu bengi. Ngendi mok Kang? Eh? Ngendi? Ah, sekritah-kritih kono. Brono trok-trok. Piye? Pengadilane piye, Pak? Lakune pengadilan iki kudu lumaku kaya ning buluk ketiga. Bener. Ngene mo. Kon nuduhe mo. Wis aja. Kon nuduh giring wong pirang-pirang mo. Eh, mesake. Kok mesake? Ya wis. Kudu tatanan hukum ana kene. Ya wis. Lewat kejem tetep nganggo pengadilan ning buluk ketiga. Pengadilan ana buluk ketiga. Nah, saiki bab anakku Nolowati karo Plengkung. Anake Petro. Ah, semune. Bae ya kudu anu. Bagian ya tetep lumaku. Arek ora ngono. Wong uleme wis disebar kok nang rinantam sak durunge. Adi napa kuwi, Tole? Selasa Kliwon. Selasa Kliwon. Hmm. Kaya geblake mbahne. Mula makan dosa kalah. Geblake mbahne. Terus aku cola ya. Kosek, kosek to. Aku go mantu kok ngeculke. Aku ngiram-ngiram kok dibleh. Eske gandeng saiki wis kelakon, apa-apa wis kebuka. Rehning kabeh wis binuka wewadine padang perkarane. Ya. Eh, ayo lerem sawetara ngono. Oh ya. Yo. Harga lelakon karo kelakon dadi manten. Ya.